Bareng kalian berkatan Soekarno saya kekuatan belebep Lesungan Gondang Rejo Karanganyar Engkang diumasan genipun Calon Haji Lagianto Lagonipun Kedanan Lo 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 Yo Kesanipun kesanipun temanten tansah seto tansah sesno imbang ono katernan kuto rasakan monggo monggo bagus kalajengaken Pokoknya jenengan damel pitung upah boten napa-napa. Sing penting jenengan boten suwoke nggih, terus mawon mangke. Manten iki kedang kok pusat lho iki lho, tenan. Nggih, kesanipun temanten tansah setya, tansah tresna,
saya kemenika ya lagune imbang ana katresnan gaya. Tresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku tenoko jembalan prasetyanku korbanake korbanake jiwa lan lo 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 ae lelewane wong bagus tansah kumandel e pandeng netra apa teko sirani mas sitreng janji sake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku
Katur janipun Bapak Trianto. Makatan suwane pun berkatang Pak Goyopan Doninggih Sukorno. Wonten kan badanipun saking berkatang Sansetem Sukorno. Menawa dene syuting kula kamu kesulitan nyenang pamitan kagung. Pungkasane ngatur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun.